katingal longgeng napas jroning penggalih calon pengantin putri pun Diah Cendrawati hanambi wahyuning judu saking ngasoten Gusti Kang Sasana Sirang Camas calon purna panjenengan wonten pepalan saha panjenengan Ibu Ahun katingal calon pengantin pilih wonten ing agama Islam tiga pangonten salebetipun padang katingal panjenengan Bapak Ibu Suparjo Cendrawati kang sampun kapages hari sampun mastani jiwa raganipun lemampahkan dikebang pangati-ati 1, 2, 3 senyum